di kula terangno Lailatul Qadar nggih. Terus kula pokoke Lailatul Qadar nuzulul Qur'anu malam 17. Dadi nek pancen niku disepakati ulama nggih berarti niki pun bar nggih, dadi ora usah digoleki. Tapi kowe yo aja muni ngono. Piye wae cara Kanjeng Nabi kon golek ning 10 akhir. Tapi ana ulama sing menduga 10 berarti mulai tanggal pinten? 11. Pokoke tapi keyakinan kula nggih, keyakinan kula nggih pokoke digoleki tapi yakin tok ngoten mawon. Pokoke digoleki tapi yakin apa? Mergi kula niku gadah kitab. Dan itu kitab kredibel. Ya kitab itu yang riyen, kitab hadis. Niku ceritane Nabi Muhammad sedang cerita Nabi Nuh ku umure 1000 tahun kurang 50. Berarti 950 tahun. Nabi Ibrahim pirang atus tahun, semacam-macam. Terus ada keresahan. Keresahan itu karena lho, umatku nak umure ndek-ndek terus piye? Terus Allah merespon resahe Kanjeng Nabi dikai bonus Lailatul Qadar. Lailatul umatem sing umure ndek iku mat tak kei Lailatul Qadar sing nilaine padha benten 1000 tahun. Iku rata-rata tiang hitung pinten 83 nggih. Pinten? 83,3 nggih. Pinten? 83 4 bulan. Nah, pokoke 83 4 bulan. Artinya nak delok riwayat iku berarti otomatis umat Nabi anggar pas Ramadan bener. Ini bener nak salat madhep mulo terus koyo wong lah pokoke cara nek gak maksiat iki cara kula nggih entuk Lailatul Qadar. Mergo niku pancen keresane Nabi sing dijawab Allah dikai bonus umat temat senajan to umur endek tak kei ibadah Lailatul Qadar. Ya memang ideale nggih digoleki tanggal 11 pinter po. Nah kula biasa 11 nak temen iki 11 13. Wong teng desa kula sing malam 17 teng musala kula tok liyane 11 13. Dadi kula minoritas. Wong ger malam 11 wong ibadah ya akeh 13 ora akeh. Wong tak koyo wong jenar gak ibadah Gus, wis aku wis kliwat ya. Lawang kelo wong ra men minoritas wis kliwat ta. Tapi sisane ijek wekmu. Sisane napa? Ijek. Nggih nak cara kula nggih ngregani hadis, nggih ngregani Quran wis tengah-tengah wae. Ana Quran iku tanpa tanggal. Ngene tengene ayat Syahrul Ramadan alladzi unsila fi. Dadi ku nunjukno ya kabeh Ramadan. Mana ana ulama sing diarani mulai tanggal 1. Karena Nabi ngendikane nek ngeten, goleki ya tenanan pas tanggal 10 akhir. Berarti ana goleki rapati tenanan tapi mulai pertama. Lah anak kowe goleki tenanan mulai tanggal 11, berarti ku diitung permulaan. Berarti diitung rung tenanan. Kalau baleni ya. Sing diarani tenanan ku klima ku setare tanggal siji. Nak golek tenanan mulai tanggal 11 jare malaikat, "Lho, kok lagi goleki saiki?" Berarti dianggap pemula kan? Mulane rantu perkarane pemula. Lho lagi goleki. Dadi liyane wis setar, wis wayah entuk. Kowe lagi. Goleki. Lah kula numpun setar mulai tanggal 1. Kula maca Arba'in Nawawi ya khatam, maca Quran ya khatam. Wingi tanggal 17 tak dungani. Dadi potensi entuk kula lebih tinggi. Lah kowe kan lagi mulai niku wau to? Nah, berarti kan gak pati tenanan, mergo lah lagi. Dadi diumumno mulai tanggal 1 Ramadan, kue turu pas tanggal 20 tenanan. Berarti cara balapan ampun muas kalah kathah men. Wong maca hadis dijiwai, Nabi ngendikan tenanane iku. Ora kok golekine tenanane, ning tek hadis iku tenanane tanggal 11. Tapi gak ono ning riwayat kudu mbok goleki tanggal 11. Kok tanggal 1 rugi wong kira-kira ning tanggal 11. Ana Nabi ngendikan ngono. Ana ta ora hadis itu? Ora ana. Wong karwan teke napa Syahrul Ramadan. Berarti Ramadan sedanten. Terus pas nuzulul Quran itu pancen 17. Ke 17 niku pancen disepakati ulama pas perang Badar kan wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamaah. Ya tapi tetap wae nggih kula keyakinan kula barokah jembare rahmate Allah semugi-mugi supaya anggere umat Nabi sing pas niku mboten maksiat terus supaya saleh-saleh biasa lah sing ngeten-ngeten iki lah supaya saleh-saleh kelas ringan lah supaya penting mboten napa maksiat niku tetap untuk Lailatul Qadar. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi turune wong poso iku ibadah. Jadi ki asline ora usah ngongso-ngongso ibadah nem turune napa ibadah. Umat Nabi kelon wae lho ibadah. Lha niku ana hadis sahih wa fi buti ahadikum sedekah.
sampai sahabat itu janggal, mosok Nabi kelon kok ibadah. Lah nang ngloni bojone wong. Jadi Nabi takok ae lho. Nabi takokane yo lucu. Lah nang ngloni apa? Jadi wong kan musibah. Berarti nang ngloni bojone dhewe ibadah. Lah nek ora gelem kowe sabar ya ibadah. Bojomu ora gelem ngendari kowe sing musibah ya ibadah, ngendari wong ora jelas. Menghindari musibah itu kan ya ibadah. Ojo malah diancam wong wedok dijak ora gelem dilaknati malaikat. Nganti so iku rajane iku wong wedok dijak wong lanang bojone bener. Lah iku nek ora gelem dilaknati. Nek sing ngajak wong ora bener atau nafaka ya ora jelas. Faham gitu terus kula suwun Lailatul Qadar ora usah dijirok-jirokno sing kita yakin iku bentuk kasih sayangnya pangeran menggantikan umure umat Nabi yang enggak sepanjang umure tiang-tiang riye. Niku jelas niku kula maca tek mboten ngipi mboten mengigo mang begitu. Mboten berlebihan. Jadi itu dari awal mon bonus mon hadiah. Tapi kita sekarang berlebihan gerakan nangkap Lailatul Qadar. Oh, Lailatul Qadar. Oh, malaikat kecekel yo isen. Oh, malah repot ya. Nak gawe istilah kok repot ya. Oh, malaikat nur kok ape kok napa? Yo. Yo malah pelayan usane aneh wae guys. Jadi napa Lailatul Qadar khairum min alfina syahr. Niku genteni umure Nabi sinten? Nuh, Nabi-Nabi riyin.